Iya. Hara. Ha he iya. Ya. Iya. Ha ha iya. Iya.
Hara. Ha e e. Ha e e. Gas. Ha e he iya. Ha e ya he iya. Solo, Ha e solo, he iya. Ha e solo, ye. Hey. Iya. Ya, he a, He e. ha e, he a, ha e, ha, hai. Sas. Ya e, ya o, He ya iya. he a, ha e, He e. he a, He e. ha e, He e. he a, He ha e. e, he a, ya, hai. He a, he a, he a. Yeah. He a, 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 he a. Ya o, Ha e he ya, sas. He. Ha e he ya, he a, ya e, ya e, He e. he a, he a, He e. ya e, ya e. He e. He a, He e. ya e, He e. he a, Ha ya e hai. sas. He a, he a, he a. He iya. Ha e. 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 Yeah. Hara. Yeah. Ha e. Where? Was. Das. Yeah. Ha e e. Ha e e. Ha e e. Ha e. Yeah. Ha e ha e. Yeah. Yeah. Ha e ha e. Yeah.
Iya, ah. Iya. Ja, ja. Iya. Ja, ja, ja. Huh, iya. Marzuki, Marzuki. Jalan-jalan ke Simpang Lima, jalan-jalan ke Simpang Lima, Simpang Lima dari Semarang. Suruh lupa tak lupa lupa, suruh lupa tak lupa lupa. Makin hari makin disayang, makin hari makin disayang. Gambarake tindak tanduk putih luhur, gambarake tindak tanduk putih luhur. Tinggo gayo nakarane atil makmur, tinggo gayo nakarane atil makmur. Di Simpang Lima, jalan-jalan di Simpang Lima, Simpang Lima kota Semarang, Simpang Lima kota Semarang. Suruh lupa ndak bisa lupa, suruh lupa ndak bisa lupa, lupa sebentar kok makin sayang. Manis kembang melati melati sukma, anak manis mana rumahnya? Saya Manis kembang melati, saya jerik. Manis kembang melati, saya jerik. alah manis. Manis kembang melati, melati suka. Wong manis mana rumahnya? Nusa bangsa Ayo bareng kencang ambilane nusa bangsa. negeri kita tanah air Indonesia. Iya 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 iya. Heya.
iya. Ae, Oi. Serah. Wah, jaipong Mas Danang, jaipong Mas Danang. Iya, Benji. Cas, cas, iya. Cas, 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 tas, tas, iya.
Ya iyo ayo. Ya iyo ayo. Sedang melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggil beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong antar saya. Weh, monggo kasuwun supados Bapa Srengenge menika radi mandhap sekedhap. Yo, Bapa Srengenge kasuwun radi mandhap sekedhap. Yo, Beng Jaipong Mas Danang. Yo, Peji, Peji.
Yo. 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 Ya ya. Ya ya oi. Ara. Yo. Yo. Hey. Yo. Yo. Ha Ya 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 Yo. Ya Yo. Yo. Ya Ya Ha Yo. Aduh. Nang boyokan. Rion, Rion. Ngopo kuwi iki? Yo. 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 Ya Ya Yo. Yo. Nyalah. Teko keri lho iki, Cak. Apa? Teko keri kok yang njaluk jatah lho. Iso-isone lho. Mending nganggo topeng wae deh.
Ya Allah. Ben. Kuwi cekelime. Klambi kuwi lho keciliken Bang. Digeguyur mbak-mbak ngono lho. Mas susumu ke. Hei oh, hei oh. Hei oh. Hei oh. Eh. Ya, Oh, stop. Saru banget ah. Tenang wae iki kok dibayar luwe akeh iki. Dibayar ayo. Iya, Hup. Hup. Kok malah mengguk? Ning apa le? Ayo, Beji. Apa ki mau ayo. Oh, kita luar Tunjukkan mau. semua. Iya. Awas. Beji iki lho ana duite lho. Ana duite iki lho. Ya dicipuki sik dite. Wis atraksi kok. Ngopo ya? Pendem lho kok sikile pencang. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Wong sing kedaluwarsa dhuwur sing pencang sikile. Cukup lho. Sangger atraksi kan ana duit kok. Kelo ana meneh kon meneh kelo. Kae lho. Kita ora. Ya. Niki warning nggih. Niki mangke duit saweran niki dinehke ten anak yatim. Nggih. Wong kula anak yatime kalih nika nggih. Oke ya. Ya yo. Kowe yatim ra? Bapakmu tok keko. Kowe men oleh duit. Ya kalau maju. Ya. Terus. Ya sing apik. Ya disyukuri. Sing apik kula tambah meneh. Yo dongake wong pathuk murah rezekine. Engko lak disawer. Murah sandang pangane. Lho to percaya ra. Lho to. Wah. Ora ke lho ora lho. Ora sida. Ora sida. Ora. Wis. Kae lho. Iya. Saya to sabar. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Pasti kurang gede. Ayo marang ning mbak sing klambi kuning mau. Rada banter. Rada banter, Pak Domprok Ayo. Piye. Hup. Iya. Gegere kenapa ger? Lemu bengi Piye sing iki? banter. Kancane wis atraksi teng. Ora diguang. Ki lho mbae lho 10.000 iki lho. Nah, sayang sik. Iki wayahmu genti atraksi. Wis sepuh. Bah, napa tesih kuat, Bah? Bah. Hei. Lah kowe ngendi yo? Kowe no yo. Nah iya no. Yo, baksone tinggal sih.
Tepuk tangan yang meriah. Ayo, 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 ayo. Ayo. Nganti Gelo, gelo. Sal terus sik no. Ayo dang kok malah. Ayo. Napa? Napa? Napa ya? Napa? Anu ndoke keplenet. Kentose. Soale kelemon kok ya. Ilang siji. Oh, ilang siji. Mola sangklir no. Piye kuwi? Piye? Kuwi ndok. Oh alah, ngono kuwi ta. Alesan, alesan. Sithik meneh, sithik meneh. Gandrung. Gedrong sapa? Ya wis. Ngono. Lendi. Sing ndi le? Sing ndi, sing ndi? Sing ndi? Oh kuwi. Ya. Apa? Sing piye-piye? Kepiye? Piye? NTT ki anu ki Tapi bukan yang itu. Nek Mak Siti rasa nyanyi ki sesuk rasa dinggo sindene. Oke. tenang wae. Aku ora dikone moro kok le. Aku ora dikon moro ya, ya, ya. Yo. Kenal Veronica Kak. Veronica yang seram buana nona Niko. Om serong yang biasa tambah jalan lubang tukang. Oh, Bukan yang itu, tapi wawa waria pun suami. Nak kasihkan saya dek Veronica dulu. Dia pun mama suka laki-laki, bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kecil, satu kalimat. kuwi kok copot-copot arep ngapa? Ayo, ayo arep ngapa kuwi? Kuwi kok copot-copot. Piye? Halek kowe entuk kae yo anugrah kae entuk kowe musibah e. Ketuan kowe iki. Wis rampung terus piye? Kosek no. Urung, Yo urung. bal iki nganggo tata cara to Kayane yo. rong rampung ya, Le. Iya. Ya, mubeng sik. Pisan meneh le mubeng. Yuk. Iya, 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 oh, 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 oh. Ye, disayang sik sayang no, disayang. Eh. Piye? Mambu kinang. Disayang, disayang, disayang. Mambu balsem jare. Mambu balsem. Ayo, Bak. Yo. Hey.
Malah ambung-ambungan. Iso ora kowe iso ora. Oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya, oh ya. Ha. Wah, gandengan iki. Ya. Nyanyi aku Inggris iki. Sinden aku ya. Ayo manut aku. Ayo milih sing ndi? Ayo milih ndi? Dua-duanya ya lo kenal Veronica, MBG, Mas Budi ganteng, ya. Buah apa yang paling manis? Buah but. Budi Peyok. Oke ya, oke ya. Yuk masuk MBG masuk. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Sogok-sogok. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling cinta dan setia. Membina rumah tangga. Piye? Saya birahi mah ganonge. Kepanasan kae le, keblerengan kae lho. Ayo penarine wis. Ayo, oyah ayo. Ngono kuwi? Oh, wis diyupi kae lho, wis diyupi. Lah nyupi iki ya mbaplang tangane no, tangane ngene iki ben panase ilang. Walah, payunge saupel kere ngono. Meneh. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari bulan purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling cinta dan setia. Baik selamanya. Membina rumah tangga. Sik. Anu Piye? sing siji kena penyakit setelen. Lah syukur cak gelut. Piye? Penting payu toh. Iya. Iya. Yo. Asik. Yo. Tepuk tangannya. Ya. Tepuk tangan.
hadiah meriah. Ya, matur nuwun. Iya. Iya. Kempul jaipong mas. Kempul jaipong. Yo, Mas Danang kempul jaipong mati. Solo, lo, lo, yo, yo, yo,
bakal owah kingsir dana mado mate kembang cempaka. Sugeng rawuh Mas Toko, matur nuwun. Oh
puncak gunung tuh banget gunungku ora susah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku lakon ojo nganti gawe gelo Iki mikir sok mati. opo kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha lelungguhan cecetan karo aku sikat Pak pancen wis nasibku iki nandur becik aduh kule kok dilarani tresno sing rempuyung saiki wis dadi karing aku lilo pisah kanthi lair batin Monyet Group. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. yo dibetah-betahke marai bubrah tak culke wae pisah yo pisah
Sing wis ya, Nduk. Ikhlas ya Mas ya. Ikhlas ya. Ala trimo mundur timbang loro ati. Oh ya monggo wis lali. Pancen wis nasibku iki. Nandur becik tukule kok dilarani. Trimo ngalah aku wis ra betah. Tak tangi sono malah mung gawe susah. Karepe wis ngajak pisah. Karo aku wis ra karep omah-omah. Sokok penak Aku lilo pisan kanthi lahir batin. ya. Ye, setunggal lagon ikhlas sampun kapiyarsa dhateng panjenengan Duka sedaya. Piye le? Eneng apa? Tak cerita yo, Mbok yo. Cerita apa le? Aku njaluk Jaluk apa nak? Jaluk rabi? dikawinke. Mana ya? Ya rasa Amar Dewi karo Bagyo marai watuk. di mana? Sing penting ana jempole. Ya le, sak karepmu ana jempole ya kena. Ayo. Ya, hae. Yuk. Ya, hae. Ya. Ya. Mbok. Simbok. Piye le? Weteng kuluwe ana ketan. Aku tukokno. Ngono le. Aduh simbok, Piye ger? aku wis gedhe. Gedene sepiro le? Ana prawan. Coba takokno. Edole. Dalem, Mbok. Pripun lho? Nggih. Terus piye? Apa? Kelompok parut. Wah, iya. Cocok ya, Mbak ya. Lah kok iso lho? Aduh simbok abate gawenan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ora bisa turu. Oke nyamuk. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong apa
Ya terus. Kok kakani waktu. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Sing tenan yo Le. Golek duit kanggo nikahan. Kakani mbake penting golek sandang. Oh ya. Oh, oh. Yo yo ya. Hae. Yo yo ya. Hae. Yo yo ya. Simbok Napa meneh Le? wetengku luwe Menyang mburi kana Le ana telo. Telo lho, Mbok. Telo? Coba tukokno. Tinggo apa Le? Aduh simbok, Piye Nger? aku wis gede. Sepiro gedene Le? Ana rondo lho, Mbok. Coba takokno. Iki lho landane Le. Oh, ngono? Dole dole. Iya piye, Mbok? Ketane apa? Sampur apa meneh? Lapa barutan. Ngono ta. Dole dole dole. Rondone gampang. Lah sing angel apa? Paling penting. Golek gawean. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu. Napa to Le? Awan ben pengen ketemu. Ragam bojo La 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 la. untuk bisa golek sandang panganan Ya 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 ya. nuruti Ngono. apa randone mbok Ya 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 ya. Oh ya, tak sauri ya, Mbok. Yen mengkono, Mbok, aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. iya dole Ya, Mbok, pripun, Mbok? dongane Ngono. muga bisa kabeh kalem sana La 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 la. La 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 la. Ha ha. La la la. Iso sak babak meneh mak yo. Dilongi. Iya. Heh. Iya, Krincing Buto.
sing buta jenenge tamu. Krincing-krincing suarane prajurit kuda. Wos anggemprang lumayu nuju kalangan swara tambur angiring kumandang antariksa pecut samandiman abeda bala denawa nano. Yo, buta-buta galak iki. Iyo, Risma, ayo. Iya, iya. Krak. Iya. Sugeng rawuh Pak Bor. Jas. Dasar kodrat sifat menungso. Dasar kodrat sifat menungso kebak nafsu angkara adikang adikung adiguna anyawi jroning nala eling mbok yo eling urip mung sedhela aja do sembrono mrih antuk raharja. Cas. Jroning sepi tengah ratri trenyo asih kula ngalamun napa sliramu wong ayu sebul amung ayang-ayangmu. Aduh Mas ojo lelewo becik tulus seyamu ayo bareng tak kanteni membangun jiwa lan bebayan. Oh, Pantai Baron. Yo, Mas
Mas Pertot, Mas Tri Wahyu, monggo. Yo, Bapak Enada. Kang Salindra Purwajati. Ah, ya. Ayo. Oh. Tak ceritani cerita sing paling nglarani nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak terima.
pamit. Pun pamit sedulurku kabeh. Muga-muga delega atimu yen ana kurange ngapuran aku nyuwun pamit nganti sok ketemu kapan sesuk sore Muga-muga ngono delega atimu kapan bapak lho iya wene maneh yen ditanggap muga sing kuasa paring keselamatan jroning ati cek durung pengen bali jroning ati renyuh yen ngelingi patok apik banget kaya sore iki sampeyan kabeh bakal tak salami kapan lho iya kapan sesok sore iya iya cas wah boyong mburi ya boyong mburi ora empat nang arep yo kemarin nok bang tak rujuk ayo cepake BPJS ya wah dirujuk ora mari yo sesuk kontrol kae ngono iya oh dihubungke ya oh dijunjung dibantu yo. Oh, tenagane yo. Aki Masih jalan. adus, Mas.